Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Yuda. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Bayu. Amin ya rabbal alamin. Mas syukur wonten ngarsanipun Gusti. Nggih. Kula panjenengan iso ketemu wonten Keras Wetan mriki. Alhamdulillah wa syukurillah. Mugi kawilujengan katentreman lan kabahagiaan tansah kajiwa kasarira dumateng keluarga ageng Bapak Gunaryanto lan Ibu Tutut mandhapipun dumateng temanten Sarimbit mugi tansah pikantuk berkah rahayuning Gusti satemah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah Allahumma Amin. Mas Yuda. nggih Bejo bejane wong tuwa niku yen iso mala keramake putrane menangi nggone ndhautke putrane Mas. leres Gitu. nggih Mula kula panjenengan nulak dhateng lekasipun panjenenganipun Bapak Gunaryanto tuwin Ibu Tutut. nggih Sebabe apa kok panjang umur mergo penggalihe semeleh ora kemrungsung rasane. leres Aja to nampa rezeki paribasane nampa pacoban wae tetep disyukuri niku umate Gusti sing pancen hebat tenan Mas Yuda. Wah, saestu kok Mas Bayu. Hebat niku mboten kados Pak Carik. Kula nek nimbali cekap Pak Carik ngoten mawon. Pun buntas, pun rampung anggenipun netepi darmaning pini sepuh. Wong kewajibane wong tuwa, darmane wong tuwa siji paring asma sing becik kanggo putrane, loro maringi ngilmu utawa nyekolahke sing nomor 3 nikahke lamun wis dewasa. Wah, panjenengane pun buntas pun rampung anggenipun netepi darmaning sepuh. Amin. Pak Carik jan hebat luar biasa. Hebat. Napa melih menika mapan wonten desa sing paling atos. Desa paling atos Keras. Oh iya. Desa Keras, masyarakate kompak, guyub rukun, dasare sing kagungan kersa Pak Carik kalih Bu Tutut juragan pitik. Amin. Nek kula kalih panjenengan ditanggap karo Bu Tutut juragan pitik wis ora ngentekno telek sak trek. Wah, diaturi kok. Saestu. Apa anu Bu Carik nimbali awake dhewe iki upil apa? Wong kene iki paribasane nyempek iyom ketrimane Bu Carik kali Pak Carik kok. Nggih. Malah kepara kala wau sampun wonten usulan panjenengan mengke mboten sah kesusu kondur rumiyin. Nggih. Awit napa panjenenganipun Bapak Lurah nggih badhe manggi panjenengan maringi DP kagem taun ngarep. Ora gawe-gawe lho aja ngono. Lho, lah saestu lho pripun Bapak Ibu setuju nggih? Taun ngajeng Pak Lurah setuju nggih? Pun rasan-rasan nggih cekap panjenengan kula kalih Mbak Niken pokoke kumplitane nggih ngeten iki. Oh ngoten. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Niku dadi donga